Afternoon, para pemirsa panjenengan tasih setya manunggal wonten ing pawartos basa Jawi Yogyakarta. Para pemirsa, kangge nikelaken bobot ekonomi ning lidah buaya, kaum pawestri ing Sumberan, Ngesti Harjo, Kasian Bantul, ngolah lidah buaya dados stik lidah buaya. Lidah buaya ingkang kandah mupangatipun tumrap kasarasan badan, kanyoto ugi sagedipun olah dados maneka werni mangsaan, unjukan, enggo nyamian. Salah setunggalipun, stik lidah buaya ingkang kados dipun damel dening warganing KWT Sumber Rejeki saking dusun Sumberan, Ngesti Harjo, Kasian Bantul meniko. Bahan ingkang dipun ginakaken kangge damel stik inggih menika ron lidah buaya, glepung terigu, glepung tapioka, tigan, margarin. Kangge nambah raosipun ginakaken bumbu arupi kaldu bubuk sarta sarem. Saderengipun dipun olah, ron lidah buaya dipun pendhet dagingipun langkung rumiyin. Salajengipun dipun iris alit lan dipun remes-remes mawi sarem kangge ngicali lendiripun. Sasampunipun menika dipun kumbah ing toya ingkang mili nembe dipun blender. Sedaya bahan dipun campur mawi glepung terigu lan tapioka kanthi ukuran tinemtu. Blenderan lidah buaya dipun lebetaken sekedhik boko sekedhik ing adonan sinambi dipun uleni enggo kalis. Ing salebeting uleni ketangginaken pucuk ing nyarui supados asilipun sae. Sasampunipun kalis tembe dipun cithak ginakaken mesin lan tataran ingkang pungkasan inggih menika dipun goreng ing lisah benten. Awal mula menika gagal, kok kirang. Terus dimulai meleh, cobi meleh, kirang meleh terus. Nggih wonten lah tiga sekawan langkung nggih. Pencobaan niku kok mboten sesuai kali yang dipun harapke lajeng. Yang terakhir menika terus resepipun pun sae, pun saged dikonsumsi warga sekitar. Terus alhamdulillah dipun pasarke online-online nggih karena terkendala kondisi lajeng nggih sagedipun kita namung online. Rausing stik lidah buaya menika kemripik lan gurih pas kangge nyamian sinambi ngunjuk teh naskitel. Stik lidah buaya menika dipun sate lumantar media sosial menapa dene nalika nyartani setunggaling pameran. Kajawi stik ron lidah buaya dening kaum pawestri ing lalatan menika dipun damel onde-onde, kerupuk, kek enggo nata delu. KWT Sumber Rejeki menika sak menika ugi nembe ngurus PIRT. Mekaten Witi lan Wendy Wicaksono, Asung Palapuran.